Sejatinya panggilan tualanan masih rasa terlupa. Astagfirullahaladzim. Dadi kacung jaka sumbon ninggalakan tempat panggonan golak pisau dharma wong tuane ganti bapane. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aja sewa tulung Berarti bakal mengkono syarat deman karo bocah umum. dudu bedi ini ngolora iman karo keturunan nanging saking sayang ngol kelawan sing dadi keturunan. Saking sayang sing dadi keturunan Menes bocah wis gede banget. lawan dalam kang kaya mungkin berarti percuma bakal mengkono ngol. Lagi waktu masih banyak. Kaya sareng maminya pasai kedip sampun lali selawase bapak tuane LPJ kedip minangkane sing hormati bapak tuane tiba kang bayari. Ngomong memang harus menjadi keturunan. Bulannya di Februari siapa bapak sejati?